Kita kula tanglet. Kita sedaya pernah salat 1000 rakaat, Mbak? Iya, salat tarawih 20 rakaat sing mutar-mutar Mbak. Yo yo, sing bloso sing gumoh. Waken sebabe. Nikone lho salate 8 rakaat, enak cepet. Malah milih ngoten nggih, Mbak. Enek imam salate suwe, Fatihah enak-enak bismillahirrahmanirrahim. Lah atine kapan kita ketemu wadon. Ngoten lagi ta, Mbak? Nggih, opone 1000 rakaat. Mboten ate kula nggih mboten ate yo. Salat tasbih kuwi ya maksudnya pun berat to nggih ta? Nah, opone salat 1000 rakaat. Lah jenengan munggo ten iki sak jam niku ganjarane luwih apik timbang salat sunah 1000 rakaat. Pripun saged dipahami, Mbak? Insyaallah. Ya niku sing matur mboten kula lho, tapi hati sena. Nah, lah nyapa kok ngotot tak pahalane akeh. Sebabe nek belajar agama niku ibadah kita terbimbing. Ngoten lho. Carane kita nyambut gawe nggih terbimbing. Carane bergaul dengan masyarakat nggih terbimbing dengan apa ilmu. Ngoten. Sampai niku Rasulullah niku teng ngarepe pintune masjid niku ditabrak karo setan. Lho Pak Yugeng. Lho nyapa kan kamu kok tantang kata setan, Mbak? Ngelabrak aku iki. Ngono. Sepurane ya Rasul, kula niku wedi sapa? Tiyang gluntung niku lho, tiyang gluntung. Sing pojokan niku wonten tiyang salat, teng pojokan wonten tiyang gluntung. Setan niku lho gak wedine wong salat, kok wedine dumateng tiyang gluntung. Lha nyapa? Ternyata sing gluntung niku Umar bin Khattab ahli ilmu. Lah sing salat teng pojokan niku tiyang mboten ahli ilmu. Salat, lha mengke napa kok ngoten? Mengke nek tiyang sing tilem wau nek tani nggih Bu. Nah, nggih to. Engko wong sing salate salah wau saged benerne. Makane setan wedi. Kok tak saged dipahami ya? Insyaallah. Itu pentingnya ilmu. Contohnya ilmu nggih penting malih, Mbak. Wong perlu salat jamaah. Nggih to? Imame teng ngarep. Lah makmume sing pojokan ngatur mak Daud. Bune ra enak sing tengah ngomong panganane apa iki apa pecah sing pinggir dhewe salat kok omong-omongan kan kaya aku lho ora ngomong. Imame noleh. Iki lho bukan apa to. Wong papat kita kan bakal mboten enggak? Kabeh sebabe ora nganggo ilmu. Nek nganggo ilmu sing tak ngatur mak Daud